A day in my life guru madrasah bolo. Seperti biasa, pagi-pagi jalan kaki bolong ngubengi desa. Lumayan iki bolo, aku dino iki etok telung ubengan. Apa walah nanggung sithik-sithik paling ora sehat terus. Rampung jalan-jalan iki aku langsung babas nang sekolahan bolo. Dino iki cerah cuacane bolo. Padha kaya dino-dino sadurunge iki aku dijadwalke jogo tes bolo nang kelas 9C tepate. Nah, iki kaya biasane aku yang jogo tes mubeng tak pleteri gen supaya ora enek sing turunan. Walaupun kadang iki enek sing bola bali do kaken rame, tapi is oke lah. Sing penting kondusif, ora enek sing tirunan bolo. Rampung jogo tes iki aku langsung lanjut bolo ngajar Iqra. Padha kaya wingi bolo iki sing tak ajar kelas 7 kabeh. Nah, iki aku dikanceni karo Bu Retno, Bu Ririn, Bu Win karo Pak Kolis bolo. Sorene langsung macak dadi pelatih bolo. Nah, iki aku latihan bareng karo bocah-bocah cilik-cilik sing usiane 10 tahun, sing 11 tahun, 12 tahun iki bolo. Aku sebenarnya ora niatan ngelatih bolo, tapi gandeng aku duwe ilmune sithik-sithik yo tak ajarke bolo. Bengine lanjut tarawehan jamaah bolo. Nah, iki jamaah dengaren wakeh mbludak bolo. Alhamdulillah pungkasane ditutup nganggo tadarusan bolo. Nah, iki aku gak ngerti ini wis ketuk jus piro, tapi yang jelas iki wis punjul 9 jus 20 bolo.